boten sampe tuladhane wong dadi ratu kuwi aja dipadhake wong sing lagi sinau nitih turangga utawa numpak jaran yen wong sing lagi sinau numpak jaran yen tiba saka wangkeaning turangga sing ngrasake lara niku awake dhewe mboten wong liya wong yen jajal iku cembute adil sinau dadi ngayoman yen adil kok gone mikro ngayoman sing kapitungan iku mboten awake ning kawula sing dadian sekabeh aturmu paten nanging kuwi kok Bonku ini sudah punya izin orang mengkar diri. Nanging pasal jangan capai corona yang kotor. Iya, orang atas perjalanan itu pasal jadi naya paling muncul ada itu siapa? Mana silsilah para aktor wonten ing lakon kalis sapa sing tindir kali gawan kudune kanthi cara nirkacan panjenengan tapi jika menawi sampun boten kuwo rekel bakat pengayoman pun asyare jaken kakangipun ingkang kasih Gilir kacang kuwi yen kok salah satu ratu ora duwe putra. Sehingga kami bawa mesti kata nanging dadek kuwi ates. Aku kinale dadi pengayoman satu ates. Interaki kami bawa aku duwe putra. Kok tak interaki kami bawa iki malah. Dosewu. Putra jangan kok dicel kakung apa bae. Menawi bicara mas, berapa perjalanan terbesar? Lantaran jagat raya dilarang akad pengayoman. Ayo jagat ini ratu wedok iku boten. Yen kowe lali dak ora. Yen kowe cekok perkara apa lali jagat salah satu ratu wanita. Dan kowe Istanbul Turki kaya ono ratu Isabella ono pedang kaya ono ratu Siwa ono ngodo kaya ono diayu tiga ratu kabeh ini jelewani kok nanging iso dadi ratu iso ngayomi kabeh para beto alame alam Turki alam Kaliya alam Mojopahit itu alam Kandes saking eyang Prabu ingkang sampun jadi mandhapipun Rama Prabu dereng nabi wonten Kandes duwe nabi yen ora bisa dipilih kawula kabeh tundak soko kang boleh ngakimu mergo kaya rasa cocok lamun aku interaki kami bawa politika berapa saling kita namun korban Rama Prabu Menteri Kandes sama perjuangan usaha pengayoman pangkoso tunggal menawi wonten kahanan ingkang kabeh kula hormati Rama Prabu Yosef sapunika pangkoso tunggal wonten ing kahanan menawi papan Gorawangsa boten nyarujuki anggenipun jumeneng ratu wonten ing kraton Kandes kula ingkang badhe mawas
piatu kraton tandhes. Panjenengan menika namung kapok. Nanging ing pengajian ingsun panjenengan sampun mantep lancang badhe nyuwun aku ngerti yen kowe dianggap serap. Kowe jadi melayu. Kowe durung mau jadi kencang ki kowe perkara ning paman goro